Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Ad-Dzariyat ayat 24. Hal ataka hadisu dhaifi Ibrahim al-mukramin. Ittakhalu alaihi faqalu salaman qala salamun qaumun munkarun. Ittakhalu alaihi faqalu salaman qala salamun qaumun munkarun. Faragha ila samin. Fakarrabahu ilaihim qala ala ta'kulun. Fa'awjasa minhum khifah. Qalu la takhaf. Fassaruhu bi ghulamin alim. Fa'aqbalat imra'atuhu fi sarratin fasakkat wajhaha wa qalat ajuzun aqim. Qalu kadzalika
qala rabbuki innahu wal hakimul alim. Allahumma bil Qur'an wa ja'alna imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma dzakirna minhu ma nasina wa alimna minhu ma jahilna wa razaqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar wa ja'alna hujjata ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Hal ataka anata durung teka ing sira Muhammad hadisu cerita hadis Daifi Ibrahim tamune Nabi Ibrahim al-mukramin wong kang mulya. Wis teko marang sira ta Muhammad tentang ceritane tamu Nabi Ibrahim. Saman wis ngerti adabe bertamu. Adabe nerima tamu. Nabi Ibrahim sebagai teladan bagi kita, ya apa carane Nabi Ibrahim nerima tamu. Ana ta wis teka marang sira Muhammad ceritane dayoe Ibrahim kang mulya. Iddakhalu nalikane mlebu sapa kale ing atase Ibrahim faqalu mongko ngucap sapa akeh tamu salaman lapat salam. Kala ngucap sapa Ibrahim salamun salam kaumun kaum mungkarun kang diungkiri. Dadi Nabi Ibrahim keterima nerima tamu sing durung dikenal sama sekali, orang asing. Nalikane iku salam. Mulai dari surat An-Nisa ayat 3 iku wa idza khayyitum bitahayyatin terus fa khayyu bi asana minha au rudduha. Ayat 3 iku iya ini saat piro kok. Wir. Ayo wir. Doa. Bisa ketemu. Kiri bawah posisinya. Hah? Ayat An-Nisa kanan bawah ayat 86. Wa idza khitum bi tahiyyatin fa khayyu bi asana minha au rudduha inna wa kana ala kulli shay'in hasiba. Nalikane sira kabeh dihormati kelan suatu penghormatan mongko hormatana kelan kang luwih api aurudua atau sepadane. Dadi nalikane dikai salam assalamualaikum dijawab waalaikumsalam. Nek sing luwih apik waalaikumsalam warahmatullah. Nek misalnya assalamualaikum warahmatullah dijawab waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dadi luwih apik. Utawa lek gak ngono ya wis semisal assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ngono iku aturane di dalam masalah
salam. Mulai nek bertamu ya kudu apa? Kudu adapi. Adab bertamu. Bukaan surat An-Nur surat ke-24 ayat 27. Ya ayyuhalladzina amanu tadkhulu buyutan ghairu buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha dzalikum khairul lakum la'alakum tadhakkarun. Wong sing iman aja mlebu omah sing dudu omahmu sehingga njaluk idin lan uluk salam ala ahliya dzalikum khairul lakum la'alakum tadhakkarun. Niku sing luwih api. Fa ilam tajidu fiha akadan fala tadkhuluha hatta yu'dana lakum. Nek di omah kono kan wonge ya aja mlebu sehingga di idini. Wa ingki lalakum murji'u farji'u. Nek dikandani sepurane gak trimo tau ya wis bali aja meksa. Wa askalakum niku luwih suci. Wa bima ta'maluna alim. Awal luwih ngaweri apa sing sira kabeh lakoni. Dadi niku aturan-aturan di dalam masalah bertamu wis diatur karo Allah. Hal ataka hati si Ibrahim al-mukramin iddakhalu alaihi faqalu salama qala salamun qaumum karun farogo mongko condong sapa Ibrahim ila ahli maring ahline Ibrahim. Faja'a mongko teka sapa Ibrahim bijelin kelawan ijelin niku apa? Pedet. Anake sapi jenenge pedet. Samin niku lenga, mulai darane minyak samin. Samin iku bisa berarti digoreng, bisa berarti lemu. Dijelin samin. Pedet sing lemu bisa bermakna digoreng. Jadi apa? Pedet sing digoreng. Jadi maknane iku dua. Bisa jadi dimaksud yaiku lemu, bisa jadi sing wis digoreng. Jadi pedas sing wis digoreng. Surat Hud ayat 69. Walaqad ja'at rusuluna Ibrahim bil busra qalu salama qala salamun famala bisa anja bi ijelin hanid. Nek dikene hanid, dikene wae ijelin samin. Hanid iku apa? Sapi bakar. Nek samin dimaknani lemu cocok. Dikene mereka di apa? Ajala apa ijelin hanid. Jadi apa? Pedet sing dibakar. Surat 15 surat Al-Hijr ayat 51. Wa nabiyyun an daifi Ibrahim idakhalu alaihi faqalu salama qala inna minkum wajilun. Itu sing apa? Nek kene gak nyebut masalah ijlin. Dadi nggawa apa? Bi ijlin samin. Pedet sing wis sing lemu. Pakarabahu mlane istilah wong Jawa iku apa? Gupo, lungguh, apa? Lunga.
Gupuh lungguh subuh. Tadi ini anak tamu gupuh. Assalamualaikum, waalaikumsalam, monggo. Gupuh. Terus lungguh monggo lenggarian. Ngapunten niku saking pundi? Badhe ten pundi? Gupuh lungguh subuh. Akhire sing mburi aruwat golek anak teh ya disegono teh, anak kopi ya disegono kopi. Saiki gak angel-angel nang toko sebelah apa teh poci apa teh gelas sing paling netral yaiku aku ya panyebute gupuh lungguh subuh. Dadi gupuh mergo ketaman dikongkon lungguh marene subuh. Paraga ilali faja bijelin sami. Dadi wonge lungguh digolekno subuhan dibeleno sapi. Pakarrabau mongko nyedhakake sapa Ibrahim ing ijelin ilai marang akeh. Monggo dipun sekecakaken. Ngapunten nggih niki wontene wae ditokno. Kok gopo-gopo nemuan ndelaken. Nek riyaya biasane kan ngono. Pun gopo-gopo pun napa sing enten jenenge ndelaken. Nek emang riyaya kan ya cangkep. Pakarraba mongko nyedhakake sapa Ibrahim ing ijelin pedet nang ilaihi maring akeh. Kolang jasa Pak Ibrahim ala tak kulun ana ta ora mangan sira kabeh. Monggo dipun sekecaken. Tapi tangane gak ana sing demek panganan iku mang lho. Aneh iki biasanya mau perjalanan jauh, kelaparan, kehausan, suguhi ini gopo ya. Monggo terus dimakane entek kabeh. Oh, ada pondok kan paite klerek ya. Sopai sikat. Lah iki gak gelem nangan. Fa'au jasa mongko rumangsa sapa Ibrahim minhum saking akeh khifatan ing wedi asal kata khauf khifatan wedi takut. Kalu jasa mangke tamu la takhaf bon wedi sampean la takhaf aja wedi sampean domir anta wa basaruhu mongko bebunga sapa wae Ibrahim bigulamin kelawan anak alimin kang ngalim. Nah sampean dadi anak anak sing alim. Alim iku berilmu, beradab, berakhlak. Ngene iki jenenge apa rek? Takdir. Apa kodok? Sampean kate duwe anak lanang sing alim padahal durung kejadian, tapi dikandani meni-meni sampean bakal duwe anak lanang sing alim. Berarti kok takdir. Dadi Nabi Ibrahim delok wong tamune kok gak demek panganan belas. Ngombe yo gak, mangan yo enggak. Nah biasanya wong perjalanan jauh ini ya rek. Suatu saat dhek sampean bertamu, mbonane kanca, mbonane dulur. Sadurunge mlebu omahe wonge sampean marung dhilik. Apa engko nek disuguhi gak semego ngerti semego. Ora kok ngrokok wangan ngombe. Ben gak terlalu apa jenenge ngelake gak nemen-nemen ngono lho. Dadi sadurunge mlebu omahe wonge marung dile dadi wis kebentuk apa-apa. Dadi nek kono kok gak nemen-nemen oleh mangan, gak nemen-nemen oleh ngombe mergo wis kalek kelebon panganan wis kelebon
minuman ngene lho. Aku ngerti ku pelajaran ya teko bapakku dhewe. Bapak kate lamaran niku. Ae marung sik engko ben gak tomak istilahnya. Jadi begitu nanggone sing dituju ya mangan ya ngombe sekedar gak sampai terlalu nemen ngono lho. Terus gak kelaparan nemen. Lah iki tamu kok gak mangan, gak ngopi iki piye terusan? Nah, Nabi Ibrahim ya rumoso kaget wedi lho. Iki tamu dudu wong iki paling. Mosok gak mangan belas ya. Akhire tamune ya paham Nabi Ibrahim iki wedi iki. Kala takhaf jek kuwatir sampean jek wedi. Kula niki paring kabar gembira dumateng sampean bahwa sampean kate duwe anak sing alim. Pak Akbalat mongko madhep sapa imro'atu bojone Ibrahim fi sarratin ing dalem susur. Oh wedok kan nyusur kan. Tapi lek daerah kene ya gak ya nek ndek daerah ndi Nusa Tenggara Timur dadi lanang wedok nom tuwek iku nyusur. Ketemu omong-omongan cangkruk ya nyusur. Dadi duduk rokok tapi susur suruh itu sebagai apa? Bahasa pergaulan digawe nek cara kene rokok. Sahabat mongko madhep sapa imro'atu bojone Ibrahim fi suratin ing dalam susur. Pasokat mongko napuk wajah-wajahe Faqalat mongko ngucap sapa imro'atu ajuzun tuwa akimun gabuk lah ya aku wis tuwek wis gabuk gak duwe anak. Dadi rumah tangga pirang-pirang puluh tahun gak duwe anak. Jangan dhewe putus asa. Sampai sampean kenal Pak Dikin. Iku pirang tahun kae duwe anak iku. 12 tahun insyaallah baru duwe anak. Bareng anak wis gedhe malah meninggal. Gak siji anake. Wis tuwa kathik ya wis gabuk. Kalu ngucap sapa akeh tamu kadaliki kaya mengkono iku. Kala dawuh sapa Rabbuki pangeran sampean. Akhire si tamu ya paham wah iki kok aneh wis tuwek ngene kok duwe anak. Ana wong iku umur 45 kae duwe anak. Dijamoni dhisik sak durunge. Jadi kadang-kadang ya niku. Kala dawuh sapa Rabbuki pangeran sira. Ya wis ngene iku dawuhe pangeran bahwa sampean bakal duwe inna ustine Allah wa utai awal hakim dat kang bijaksana alim kang ngawerwi. Jadi memang ngene iku dawuhe pangeran bahwa bakal duwe anak tapi ngenteni tuwek dhewe. Mulane ya wis kudu apa selalu sabar. Bae suatu saat sampean ngalami sampean bayangno Nabi Ibrahim puluhan tahun gak duwe anak. Dadi nek ngono kok iso sabar sampean. Kadang-kadang sampean gak kenal ya. Sampai muni ngene. Wis pokoke masih nakal tak terima. Mergo kepengin duwe anak. Mergo ya ngono nek pas riyo kan
sambang nang gone maratuwane lan di anake tiap riyo ditakoni ngono lan di anake sampai diucapan ngono wis pokoke nek duwe anak masih nakal tak terima akhirnya temen duwe anak tenan ngono kata-kata ya nakal tenan mergo ucapane dhewe ya wis trimo niku ucapan dhewe masih nakal tak terima. Lah iki Nabi Ibrahim ya ngono oleh kabar gembira bakal duwe anak lanang sing alim, sing pinter ngono. Lane ya nek kepengin duwe anak sing salih ya ndonga ya wetengane. Surat Al-Furqan Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Dengan Nabi Ibrahim Rabbi hab li minas sholihin. Ya wis iku dijawab terus. Mergo kepengin anak salih. Nah, sadurunge iku ya milih bibit ora angger sembarangan ngono lho, bibit-bibit sing apik. Ora kok syukur wedok ngono ae. Engko nemu ndek embong tempat wisata, ora seneng-senengan terus dirapi. Paling enggak kan ya sing wis tau mondok, syukur-syukur kancane dhewe terus mondoke, mau tak dukung malah. Ya sakit itu contohnya pada mondoke akhirnya bahagia tenan ngono lho. Ya ana ya sing perceraian tapi ya gak akeh lah ana. Ya. Sadar pertanyaan? Sekian ngaji kita, semoga memberikan kefahaman pada kita. Amin. Allahumma faqina fiddin, faqina fiddin, faqina fiddin. Doa pagi hari. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaika nusratu Rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu wa a'udzu laka bi ni'matika alayya wa a'udzu bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Terus Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi shay'un fil ardi wa la fis samaa'i wa huwas samii'ul 'aliim. A'udzu billahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina sabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hab lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahirabbil alamin. Kafaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.